Wa idza qila lahum ittaqu ma baina aydikum wa ma khalfakum tarusno dewe sampai ila qauli ta'ala in antum illa fi dhalalim mubin. Ayat Quran iki hadil ayat dari kila ayat terdawi Gusti Allah wa idza qila lahum ittaqu ma baina aydikum wa ma khalfakum. Kanggo apa iki? Wah, cocok kanggo sampean iki. Litai sirir iki kanggo gampang no rezeki. Wah, kanggo sapa sing mergawe-mergawe supaya laris dagangane supaya diparingi Gusti Allah gampang sembarang kali re. Carane kaya apa? Ikilah ayate mau. Takro umoco siro sampean ping pitu wasalah sinamaran telung puluh ambalan. Sama ngoco ping telung puluh pitu. Apa itu? Ya dawe Gusti Allah iku. Wa idha qilalahum ittaqu ma baina aydikum wa ma khalfakum. Terus no sama in antum illa fi dhalalim mubin. Sama ngoco ping telung puluh pitu. Maru sama ndungo njaluk duit. Jaluk gampang sandang pangane. Nek iso cara Arab dungane gak iso cara Jawa ae, wonten ulun donga sira. Bagaimana? Yustajabu kuten sembadani sapa lakasira fil hal ing dalam saknaliko. Kuntan ngregludak dhuwit teko dhewe. Eh, dhuwit teko gludak dhuwit sapa ya? Nek dhuwit-dhuwitan ya mbo mari gampang. Sapi intine payu 5 juta, male payu 8 juta. No, pirang-pirang no. Tanah mesti ini regone 50 juta malah payu 500 juta. Carane kamu diwoco dawuh Gusti Allah mau ping 37. Mari ku ndonga njaluk apa ya Allah muga-muga tanah kula paringi lah payu larang Gusti. Ya saya kasih lisan nalika.